ya putu, angger wong ya putune. Kula ereng wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lho nggih to nggih. Misale Mbah Hasyim Asari kiai top. Nak Mbah Hasyim cek dhewean kabeh wong napa dawuh Mbah Hasyim. Era anak rek 6 mbok 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Nah anak 5 dan anak 5 anak putune wis salah. Sawe. Putune madhabe beda-beda. Wong kula mondok sarang nggih menangi, istilah sarang riyen Bani Ghazali, madrasah sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad, era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair itu banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Kiai Maimun. Ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa? Bani. Ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan? Lah Mbah Hasyim Asari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerahnya Mbah Hasyim Asari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten. Urung anake Pak Yusuf Hasyim piyambak pinten. Anake oh pirang-pirang. Kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane bae ayo. Dan iki kula cerita. Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah nek sebagian anak sing seneng wayo, apa angger wong putune. Wong di antara duriyane sing seneng wayo. Angger wong ya putune. Ya, ini masalah-masalah yang itu tadi ya. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare ya anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatul Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu gedon dia ramel-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan ramel-melok itu ya terus repot. Enggak tuh sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapi-api wong ramelok-melok, nentokno mudin lho ramelok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing majibno wong kudu melok-melok. Karena saapi-api wong ra melok-melok itu ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Oke, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN. Saelek-elek melok iku mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saapi-api ra melok-melok ora ono sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam kayak kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya nganggo perhitungan amal. Kalau ulama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok be Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, ora kok terus muni ra melok. Ya tapi itu tadi kula mau matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinannya tunggal jelas anut Abu Bakar. Lah nek saiki sahabat dhewe wis tukaran. Iku waktu tunggale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Urusane kiyaine dhewe wis beda be. Ngono urusane kiyaine dhewe wis beda. Ya iya misalnya kiai PKNU kan ngono alasane, kowe anut kiai, anut sapa ora anut ya, empun bah, tapi kiai kula P3. Mau cari kiai P3 kowe mati urip anut kiai empun anut bah, cuma kiai kula PKB. Lah ini masalah. Lah ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulet ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Mbah Hasyim Asari, Mbah Fadl, ulama-ulama Indonesia, terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan Muktamar teng Jombang. Ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih aja sampai metu ka madzhabul arba'ah.
Tauhid aja metu ka Abu Musa Al-Asy'ari atau Abdul Hasan Al-Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al-Junaidi utawa anut si Abdul Qadir napa Al-Jilani. Ya, utawa Imam Ghazali ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fikih anut Dawud Ad-Dhairi, ora selingkuh terus ki misalnya. Dawud Ad-Dhairi syaratnya kawin kaya wong selingkuh. Mesine fikih anut Dawud Ad-Dhairi barbaran dah. Oleh kawin mut'ah, oleh kampun apa wali. Ora seneng hotel seksine supir tok terus kawan kawin. Lah umpama tasawuf anut Ibnul Arabi utawa anut Al-Khalas. Apa ora wahdati wujud kabeh manunggaling kawula ing Gusti. Untuk nggih tauhid tasawufe kon anut Abdul Qasim Al-Junaidi sing kaya umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang ya kumpul wong. Lah munggo tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa ora wahdatil wujud utawa anut Husain Al-Khalat apa ora dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi ora gunane dibatasi, nek ora dibatasi liar tenan. Paham gak? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fikih kok kaya anut Dawud Ad-Dhairi. Kaya apa? Nak kenaan ngomong sing mut'ah. Malah anggar ngaji mu'in Wahab anggar nyeritakno syaratnya kawin nganggo wali khilafan di Dawud Ad-Dhairi. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Mergo cek dendam ulama-ulama beda Ad-Dhairi. Syaratnya kawin kok gampangnya Faham ya? Lah santri dendam mbek madzhab dhewe mergo syaratnya kawine santri kudu nglibatno bapake wali. Lah kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dadi santri rata-rata nganti-nganti Joko tuwa ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem bapake ora gelem. Lah bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kula nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Fadl, Ki Memun, Ki yang alim riyen Mbah Maksum, Mbah Ali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses kesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar tidak tahu saya, itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi andai kan tidak disederhanakan begitu, kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual, tasawuf manapun diambil. Termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Nah, sehingga mereka enak saja wae Jumatan untuk nganggo tarian, jenis tarian Rumi, gak usah Jumatan. Go tarian Rumi ya ibadah, Jumatan gini apa? Ibadah. Go Jalaluddin Rumi gak ada tarian apa? Rumi. Jadi nak eling pangeran mbek joget. Lah muga ke tasawuf pemiku iki joban do ambek joget. Ora lucu. Mergo saiki joget itu kan si arul fasaqah. Wong bayangane joget yo Inul utawa Dewi Persik. Lah umpama ahli sunnah anut Jalaluddin Rumi. Sing Inul tok para kiai itu kan joget. Ora lara kabeh. Sebetulnya Jalaluddin Rumi itu ya orang soleh. Karena logikanya masuk akal. Kalau orang bisa asik dengan musik untuk hal-hal yang mungkar, masa kita kalah asik dengan Tuhan? Kalau orang bisa joget karena alunan musik, masa tidak bisa joget karena alunan nyanyian Tuhan? Wong iso nyanyi, iso joget mergo lagu munajat cinta, ayat-ayat cinta. Masa ora iso joget mergo cinta ning pangeran. Makanya tenggene Jamul Jami' teng kitab-kitab fikih mengatakan, kita meyakini kalau Husain Al-Khalat adalah orang soleh. Kita meyakini kalau Rumi orang soleh. Ibnul Arabi juga orang. Karena mereka berangkatnya itu ya dari keasikan dengan Tuhan. Sampai delok teng Imriti. Imriti itu satu kitab yang dipakai semua pondok di Indonesia. Tapi membayangkan satu prosesi mahabbah juga wong joget ya nari, yang nganggo gitar. Sampai orang Islam fa usribat makna dhamirisani fa uribat bil khalibil al-khalid. Fa usribat mongko wis dadi campur apa makna dhamirisani. Inti maknane dhamirisani. Fa uribat mongko diekspresikno apa makna dhamirisani. Bilkhani kelawan nagomatul autar. Alkhan itu artinya itu tali gitar, senar apa? Gitar. Bil alkhan kelan pira-pira nyanyian. Di wong nak wis tasawufe mahabbah ning Allah dhuwur iku wis ra iso muni Allah ra iso. Muni la ilaha illallah wis ra iso kesuwen. Selak senenge ilang. Akhire mau faus ribat makna domiris san.
Sing ana mau hu tok. Mergo kan fa'lam annahu la ilaha il pemirsaan sing pemirsaan hune tok. Annahu sak temne kelakuan saan la ilaha il. Sebab itu tasawuf itu kan ana urut-urutan. Nak mubtadi ini wiridane la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engko rondok kelas mutawasid Allah. Kelas paling tinggi hu tok ora repot ke. Nah saiki wong tasawuf hu ora ora karepe ha. Dadi ora Allah ora la ilaha tapi napa? Hu. Tapi mun usribat artinya sudah tercampur aduk tengah ati. Fa usribat makna dhamiris san. Lha niku nak mun usribat niku dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut sakniki secara sejarah karena yang memulai itu Rumi disebut tarian Rumi. Iku eleng pangeran asik sambil nari. Nah, kalau nanti mau coba kitab Masnawi, macam masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Nah, dari canom-nom, karek sing nari togus. Nah, sing nari artis yang menarik, nah ora ya ora. Mergo bareng diperagakan wong jegoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng ning kampus diteatrikalno sing nari mahasiswa ayu-ayu wong do delok kabeh. Lah deloke krana filosofi cinta apa krana cinta penari lah iku sing perkara. Sing waringi perkara ra niku. Bareng sing nari wong ayu kan menari. Iku sing menarik iku filosofi nari. Ini apa penari? Penari ini. Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menari. Nah, mari perkara bolak-balik esuk nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Lah andekan iku lho cerita malih. Andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abdul Qasim Al-Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al-Hallaj atau kalau di Indonesia terkenal milih Siti Jenar. Para manunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ana Siti Jenar sing ana Allah. Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Ning kene anane makhluk apa golek. Sakhire bedak-bedakan Mbak Kali Jogo nih. Repot kan wis ngoten terus dipateni jarene. Bareng dipateni darah jari tulisan la ilaha illallah wis repot ra ono buare nane. Kaya Husain Al-Hallaj ngoten niku. Mafi JB illallah ning sakku anane pangeran. Ora trimo apa takoki pangeran. Husain Al-Hallaj ra ono. Wiridan la ilaha illa ana ora disembelih wong akeh kuwi. Mari perkara lha dene padha dene. Iya karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni illallah itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya berarti kowe ora iso nyekseni pangeran. Saat kowe nyekseni pangeran ora iso ngomong liyane Allah, akhire ya muni Allah padha. Takoki Husain Al-Hallaj ning ndi ora ono sing ana Allah, mergo dhek nganggep donya iki al-adam mahdu. Sebenar-benar tidak ada. Ya muni Allah tok niku. Wiridan muni anal haq. Ana dzul jalali wal ikram ora disembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Sing ngene wong fikih ora dong. Ilmu ngoten mboten apa? Dong. Ya ora sambung itu sembelih. Wong fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Ya nganti saiki gak cocok muni rasah muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al-Hallaj dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih ya di NU itu begitu itu tidak mudah. Proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrul Razi. Ya tidak mungkin karena ya itu tadi banyak khas-khas Fakhrul Razi yang susah diikuti. Sehingga yang standar yang mesti muktamad ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan, kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamasari, kadang cari macam-macam. Yaitu ya disederhanakan. Bon ya terus lewat ngaji ini jenengan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah yang mau dirunut itu mergo bar tukar.